pirang dina aku ora mbok paringi diparingi opo mas coba ngomong walah nyuwun kuwi lho Dik mosok ora ngerti Dik aja bulet wae gendang ayo Dik mlebu kamar kene wong sik repot kok wis dijak mlebu kamar wis to ayo Dik aku wis ora kuat saiki wis ning kamar aku kendang tak mapan aja lali jamune jamu kuat nyambut gawe jamu kuat ngangkat kowe sayang pengen kaya sing piye pengen model sing piye aku manut wae dilumane aku manut dikurepne aku manut sayang ngomong apa to Dik kok mlumah murat iki lho boyo aku baju pijetono oh alah jebule pijet to mas tak kira njaluk kuwi ah pijet lho kok kuwi ae ayo saiki wis ning kamar aku kendang tak mapan aja lali jamune jamu kuat nyambut gawe jamu kuat ngangkat kowe sayang pengen kaya sing piye pengen model sing piye aku manut wae sangko mburi aku manut sangko ngarep aku manut sayang ngomong apa to Dik kok ngarep mburi iki lho boyo aku baju pijetono iki lho boyo aku baju pijetono